Wis kerjane serabutan iki bola wis. Wayahe nguli ya nguli, wayahe gawe sumur bor ya gawe sumur bor, wis pokoke serabutan bola wis. Wis pokoke sing penting oleh dhuwit. Nek gitu beras, wis gitu apa wis. Heeh. Wis ngene iki serabutan penggawean iku wayahe nguli nang bangunan. Wayahe gawe sumur bor manual, gawe sumur bor manual. Iki wayahe gawe sumur bor manual. Ngene iki bola wis. Nah, ngene iki bola. Iki bola. Ah, ngene iki wis gawe sumur bermanual wis. Ngene iki bola. Ah, iki jemblonge bola dimasukkan ke dalam lubang bola, makluk. Terus iki pipone bola. Ya, iki sambung menyambung. Sambung menyambung. Wis ngene iki bola. Carane belajar gawe sumur bermanual. Oke bola. Oh. Wah, jangan. Sama-sama bola. Enggak apa-apa nyeni apa maneh kan. Alam kita enggak ada sengaja untuk mengentut. Wah. Oh, tik lodok. Sambung mana bola? Ini bola. Kita bikin sumur bor manual. Boro bola. Penting oleh duit. Hah? Yo, hip. Oh, hip bola. Ini janu apa wih? Alhamdulillah pula. Cek. Ya wis. Enggak wis, ya wis. Ora pancen kan iki banyu kan longsor. Enggak iki wis sawah. Anu. Ngene iki gawe sumur bor manual bola. Alhamdulillah. Oh, bola. Main. Iya, Kak. Ora joki. Ora mas berarti. Rakan ora. Apa? Kiri-kiri Kak. Apa iki? Ya wis pokoke. Lho, ya. Mampu. Alhamdulillah. Up. Ya wis. Oke. Lor nembong. Ora sampai pasar. Ah, lor pasar. Pasar Walor kira-kira 500 meter kula nembong. Lor pom kula nembong. Itu pasar Majak. Yo, Kak. Pokoke wis anggamane paling munggah ya. Iku ta. Iki ngene iki bola, gawe sumur bor manual bola.
Cocok keyakinanmu Jawa. Aku wong Malang, Jawa Timur, Indonesia belo. Iki kerjaku serabutan, saono semua dah. Titik. Dari sini ki boleh. Dari sumur bor manual. Oh ya sudah. Ya kowe enggak ana wis. Munggah bolo. Nah iki munggah njukuk lumpure bolo. Ji, lu. Areng. Yang ini ki bolong lek enggak ana bolong. Hah? Barangnya. Dia re. Kecana ya, tak juga situ dia ya. Siap. Pokoknya lewat 6 meter sonduknya ini bolo. Terus saya gitu bolo. Ya minggu-minggu iki lho Man rasa. Mawane ku cukup kurus tok ini 38. Mate gone kuta barang. Wah, ha iki buak lumpure bolo. Nah, buak lumpure sing ngene iki bolo. Wah. Ha iki lumpure bolo. Nah, iki buak lumpure bolo. Wis mari dibor, munggah. Terus saiki buak lumpure bolo. Ya, iki buak lumpure. Terus iki di nguras bolo. Ngurasi ngono bolo. Kuras bolo. Kuras bolo. Iya bolo. Kuras bolo. Kuras bolo.
Serabutan wis penggawe aku bolot. Sing penting nek gitu beras. Yo gitu sembarang barang bolo. Ya. Ah, iki dikeras bolo. Itu dibuangin iki lumpure bolo. Ah. Mat grojok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.